Leng-lenging dramangu mangungkung kandhan limang lur lena tanpa kanen yen tan tulsa mengku sang Dyah Utama Anggir Kangsa Dewa kula wonten dawuh Paman Arya Prabu sawisipun bapa napa dawuh pengendikane Sudarmamu Kaka Prabu Basudewa sadurunge mengko entuk jago kang sejati ya jago wiring kuning kanggo neter kanggo nodi jago Kanoman ya jago saka Kadipaten Sengkapura iki mengko kudu ditandingke luwih dhisik kula namung nderek kemawon upami sak menika Rama Prabu sampun pikantuk jago wiring kuning inggih badhe kula tandhingaken kula supados nyerantos inggih badhe kula estokaken lajeng genipun badhe nodi jago kula Paman Suratri Mantra sinten ora ana liya mung kejaba pamanmu dhewe Ugrasena kadangku Yayi Ugrasena sing bakal njajal kasetene jagomu luwih dhisik yen pancen kok nganti ora kecunggah ora bisa mapaki jago Kanoman mengko Kanjeng Kaka Prabu bakal ngupati jago wiring kuning yen ngeten kula namung nderek kemawon prayoginipun supados ketingal trenggina semangat nggenipun perang nggenipun tanding yen dipun tohi dos pundi kuwi kurang becik ku jenenge ngabotowan mongko pun paman kuwi nayakaning praja aja malah kok marahi ngabotowan karo kawula mboten menapa-menapa sipatipun menika namung kagem hiburan kemawon kagem hiburan ora ngaten Paman Suratri Mantra inggih cocok ning sampun ngantos kendho mboten sampun ngantos nglukruk mboten nggih mboten perlu kuwatos monggo menapa cekap setunggal yuta menapa sedasa yuta menapa gangsal 100.000 menapa pinten kula nderek Yayi Ugrasena piye dipun sagahi mawon dipun sagahi mengko gegek kowe melincur mboten tiwas tak botohi malah blegedrek mirang-mirangke pun Kakang mboten perlu wasumelang kula sagah tanggel jawab oh ya tak ugemi yen ngono Yayi Ugrasena dos pundi Paman Arya Prabu iya cilik-cilikan wae ning aja kokean mengko mundhak kadenengan dening Kaka Prabu Basudewa kula namung nderek rening jago Kanoman Paman Suratri Mantra menika langkung ageng wujudipun langkung digdaya tinimbang jagonipun Rama Prabu mila saged dipun stani jago Kanoman menika minangka unggul jago saking kasepan kangge asor Yayi Ugrasena nrimah mawon nadyan kagem asor sing baku menang dhuwur nek kalah njungkel ning nadyan asor ning nek upa menang le menang lipet kena tak ugemi saged mawon terus pundi asor apit oh iya ya tak sembadane aja akeh mboten badhe ngersakaken pinten gangsal yuta sedasa yuta napa gangsal 12 kok tanggung temen lah mbok digenepi aja tanggung le ngitung men supaya gamblang digenepi iya cocok yen ngaten dipun jangkepi kalih dasa yuta terus pundi ya wis ora apa-apa ning watone aja mundhak mboten cekap kalih dasa mawon kalih dasa yuta menika kagem totoan rening menika kagem unggul rening jago kula kagem unggul yen ngantos kok kula menika kawon kula mangke mbayar Paman Arya Prabu mangke badhe kula lipet bagus ning yen upami jagonipun
Paman Arya Prabu ing sakmangke ingkang unggul jeritipun. Kula ugi nglenggana kula ndodho dhateng jago kula jago Kanoman Paman Suratri Mantra. Oh iya. Yen ngono tak sembadani lan tak sekseni. Ditohi ning aja nganti kapiyarsa dening Koko Prabu Basudewa. Mboten, mboten. Paman Suratri Mantra wonten dawuh. Manjing ana kalangan. Manjing ana kalangan. Menika mapanipun nggih sampun teng kalangan. Lho, karepku kuwi kalangan. Blabar kawat jange jenenjang. Dijajal jagone Rama Prabu. Nggih, ngestaken dawuh. Paman Suratri Mantra kula wonten dawuh nggih. Sampeyan niku piyai sepuh. Aja mbebingung rasaning kula. Liripun dos pundi? Sampeyan niku tak seraya dadi jago Kanoman jagone Kangsadewa. Ewa semanten sampeyan mung ditandhingke, mung dijajal kalih Paman Ugrasena. Lah kok mundur? Mongko niki pun ditohi. Nek nganti asor yen nganti kalah. Kangsadewa kula ora mung wirang ning wurung yen kula badhe mlengket negari Mandura.
Angger kongso kula atur pitados dhateng pun bapa. Kula le badhe percaya niku dos pundi? Carane dos pundi? Nyatane paman tanding kalian Paman Ugrasena kemawon mboten kecunggah. Namung dipun banting jungkel. Menika dereng nampi kepelanipun Paman Ugrasena nembe dipun banting mawon jungkel. Mboten perlu wasemelang. Kula sampun kecal ragat kalih dasa yuta. Yen kula kawon menika lipet. Mergi napa? Sampeyan niku nggih dhuwur. Mrika nggih asor. Nek nganti Paman Suratrimanta sampeyan kalah, kula mbayar niku lipet loro. 40 yuta kula mbayar. Lenggah sekeca kula tandhangane Kridane Ugrasena. Kula botohi Paman Suratrimanta. Ampun temen iki. Jagoku menang. Ho aho ho aho yo. Menang jagoku menang. Alhamdulillah kapitiah. Wong kok mawi jogetan barang. Zamane zaman maju aja maido. Ora mung trimo seniman sing iso joget, pejabat, Pak Camat, Lurah kudu pinter nyumbang lagu karo joget. Apa ora ngisini-sini? Oh, bodho kowe bodho. Merga jalaran joget nyumbang lagu iso dadi kondang. Sinten nggih nika kok piyayine bagus. Tesih muda apal kali lagu dangdut, Pak Camat Ngombol, Pak Adi Pawoko. Kuwi pejabat kondang. Kudune malah bersyukur ketemu awake dhewe iso ngundangke asmane. Balik lakon mau kok kowe jogetan. Saking bungahku gok Ndara Pati Suratrimanta dadi jago Kanoman, jagone
Sinuwun Prabu Kangsadewa. Iya. Nadan iki ming isih dijajal. Cara jagone iki ming isih sebanyon. Manjing ana ing kalangan ning rak ya ming etok-etok durung jago sing sejati. Ditandingke Jagone Prabu Basudewa jenenge Ugrasena. Mau ngarep Nek ngarep mono kalah. Ning tekan gone menang. Mula aja gembelo sirahe nek agek menang sore. Biasane nek menang sore ngarepe esuk kuwi njur kalah, Gop. apa iya? Ora percaya buktekke. Wis ngono. Jajal wong genah Sentosa Birawa bau balung semono gedene kok mung trima mungsuh karo sak percil. Sapa? Ndara Ugrasena kuwi ora babak. Kalah dhuwur, kalah rasa, kalah gedhe. Upama kalah dhuwur ning urusane bobote lemune kudune padha. Lah nek iki ora tanding, Gop. Ndara Suratri mantra semono gedene kaya gajah. Iya. Bareng Ndara Ugrasena ming sak percil. Percil dipenyak sikile gajah mecedhel. Ning aja kesusu ngias ngembe karo wong liya. Sebab iku urung rampung. Iku urung rampung. Wis ngerti rampunge sesuk jam 4:30. Wis. Santai wae rasa kemrusuk arep apa ning gone dhewe kok ya. Ditutuke Mesti bakal menang. urung karuan sing menang kene apa mung sulung. Tontoni kok. Tunggu buka lan nyandak godhong amak lo. Hei. Ayo ora krasa. Ayo aja mlayu. Hore, jago menang. Jago